sugeng rawuh kula aturi. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng tepang kepandhi malih. Wilujeng tepang kepanggih malih, sareng organ seni musik Jalasena ingkang dipimpin dumateng Bapak Pelda Marinir Wasim. Iga dening alamatipun saking Desa Wanakaya, Kecamatan Gunung Jati, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Ingkang kula sedaya teng dalu puniki nyumponi alhamdulillah ingkang duwe hajat ingkang duwe gawe. Ingkang duwe gawe bidangane Bapak Amran atau Kang Otong, sareng Ibu Nopi sekeluarga. Ikan sini jaluk mugi-mugi tepangi kula sedaya saking sampean separa kanca angsal hikmalan barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Puji dumateng Kamah Suci. Nggih leres bener pangucape sampean. Nyuwun pitulung ing kepala aku. Wilujeng tepang kepengi bali sareng seni. Sareng seni organ puniki. Waras. Waras. Kakak yang sampean di diri dalang lali kuna lali gawe papai pulung waras lali ke kamar agar-agar di latar uang bayi ini man maka kato neman. Ganti ulang
titel Arung sabar alon alon. Yeah.
ini nyodir mangga. Sapa kono? Ngincik sikileng dhuwur.
subhanallah. Ladalah kaya-kaya na suara kucing. Ula, ay, ula, ula. Ula, kuno ula. Pirang-pirang silam silbat ladalah